Gue Kang Udin Samsu. Alhamdulillah wonten Samsu. Tinggal THR mawon Kang Udin. Iya neng Ana, siap Kang Udin, matur kesuwun. Moga-moga Kang Udin sing sehat selalu, tatah rezekine. Mari ketemu mani yang punya Taiwan. Ingat nalika Kang Udin berpisah karo wong wadon, batu mata netes nyiram mi pipi, bayangan kelingan ning kekasih tanpa salah mutusaken cinta, cuma karena Kang Udin fitnah li nyata. Spesial kanggo Kang Udin. Jurang pemisah wis kesawang katong, lara ati Kang Udin demen beli kelakon. Sisa cinta no kimas singana ninggada, ora bakal wong gua ilang sing jiwa. Spesial kanggo Kang Udin minangkan budak Taiwan sing paling aman paling sayang. Ang BM Aye. Oke buat Andri, Andri selamat gabung. Aman Najwa, waalaikumsalam. Perpisahan kimas cuma sing tak ketunia Kang Udin, kisah indah tinggal kenangan sing dialami waktu loro bengisun mong gawenye larang. Jurang pemisah wis kesawang katon, lara ati no kimas demen beli kelakon. Sisa cinta singana ning dada, ora bakal ya Kang Udin ilang sing Mama Najwa. Buat Mama Najwa sareng Kang Udin ambek Akmal Firmansa. Perpisahan plitek tangisi Kang Udin cuma ketuni, kisah indah tinggal kenangan nokimas sing dialami waktu loro sawang katon, lara
ati kang Nurdin wong kuat demen ninggalah sisa cinta sing anane dada ora bakal nok dimas ilang siji.